Sunan Geseng murid Sunan Kalijaga bangun masjid ning Loano Purworejo. Bahkan saiki bangunane isih ana. Yen pengen pirsa monggo tindak ning Purworejo. Ndara Guru Kasandra Vingi Eyang Imam Pura, Eyang Jarkasih, Eyang Giri Sumantaka, Sambung Galing Pangeran Jaya Kusuma, awu-awu langit Eyang Demak Tipa Manggala. Masjid Loano, masjid santren ning Bagelen, masjid kauman iku kabeh masjid umum. Tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ing kutha Purworejo. Badhuke sing paling gedhe sak donya, sing asale saka dusun Pandhawa. Tinggalane Raden Cakranagara, Bupati kaping 1 ning Purworejo. Atur dumateng Bapak Ibu kadang tamu ingkang ngebeki wala rawuh, keluarga Akang Ibu Walderah ngaturaken sugeng rawuh. Sasampunipun Bapak Asma Jawat Asta kinarya ngunjuk kedaharan kanthi ngasta piyambak-piyambak sinambi ngrahapi pasukatan ingkang sampun semekta sareng kaliyan Santi Laras Pandawa Audio. Yo Mbak Eni. Sunan Geseng murid Sunan Kalijaga bangun masjid ning Loano Purworejo. Tekan saiki bangunane isih ana. Yen pengen pirsa mangga tindak ning Purworejo. Ndara Guru Kasandra Vingi Eyang Imam Pura, Eyang Jarkasih, Eyang Giri Sumantaka, Sambung Galing Pangeran Jaya Kusuma, awu-awu langit Eyang Demak Tipa Manggala. Masjid Loano, masjid santren ning Bagelen, masjid kauman iku kabeh masjid gedhe. Tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ana ing Purworejo. Badhuke sing paling gedhe sak donya, sing asale saka dusun Pandhawa. Tinggalane Raden Cakranagara, Bupati kaping 1 Purworejo. Tinggalane Raden Cakranagara, Bupati kaping 1 ning Purworejo.